Opo wis kari sing ya aku bakal urip karo kowe. Senat jana kerep tukaran nanging hati ranate bubaran. Sepene lawase wong loro uga padha tresnane. Bener jarine wong tuwa jodoh kuwi sing akeh mirip rupane. Yen pancen wis jodoh tenang susah ayo disonggo wong loro. Sopo ngerti tak iki kosong tembe mburi pisau. Urip wis kosong ora nyambut gawe ngono golek penghasilan. Senenge kok ngopeni motor bobrok kaya ngono kuwi. Lho iki motor ajaib. Ket wingi tak diandani ora iso urip-urip iki. Lah yo wae. Pak, kowe iki mur iso-iso nantok. Masang gendeng wae padha bocor. Bapak karo motor padha wae ame. Wis kono kae lho, masak o. Bojomu iki esuk urung mangan. Sing mes dimasak ki apa? Ora ana apa-apa. Iki lho busi. Wong edan meh mangan oseng-oseng busi apa lalat spion. Lah nek kowe gelem tak gorengke kenalpot apa piye? Wah, dasar wong edan. Ah mbok ra urus. Dia ni seorang tengah ni, dia apa ni? Mas, mas, coba bayi. Ngaget-ngageti wong tua wey. Ana apa wey? Anu mas, nyilih duit. Ana apa ra? Apa? Duit kanggo tuku buku sekolah anakku. Munggah kelas bukune kudu anyar. Buku bekas Mbak Yune saiki ra kanggo. Sekolah-sekolahan saiki apa-apa kudu anyar. Ora iso saiki, Ren. Mengko sore aku tak nagih dhisik. Yo. Ono apa ademmu, Bud? Ora ono apa-apa, Pak. Mengadiku ki mung mampir nakoke bapake, kabare ki piye? Bapake sing gandeng dhewe kae lho. Iya, Pak. Bapak kan kabare apik wae to, sehat wae to. Bud, mrene tak kandhani. Ono apa to, Pak? Aku mau krungu kowe mas nagih kreditan. Lah terus? Mestine duitmu akeh to, Bud. Lah terus? Aku tukono HP ya, Bud. Apa? HP? Siabang bayi, Pak, Pak. Kanggo apa? Gen gaul. Kurang apa to, Pak, Pak? Mangan ya wis cukup. Nyandang ya cukup. Ngunjuk kopi ya wis onong cemepak. Udut ora ketang lintingan ya wis kemebul. Danak loro rasane nyeneke wong tuwa, kepriye karepe ngono kuwi? Apa nganggo HP ku iki, Pak? Mumpung ora ana pulsane. Moh, HP-mu elek. Terus HP sing kaya apa? HP sing ora potreke to. Jabang bayi, Pak, Pak. Apa iki panganan nopo to, Kang? Iki apa sing anyar iki apa? Putu-putu iki lho. Wah, apik tenan. Ngeta lho, Mbah, sareng ruki. Iya le. Ngono badai, bae. Iki, Mbah.
Wah, wis bagus tenang. Ing aja yo kedolanan ya. Lah yo ngono kuwi, yen duwe mertua gaul. Bapak ki yo padha wae, gelem-geleme nukokke HP Simbah. Bojone yo daster yo ora tau dituruti. Lah wis piye meneh? Wong tua garek siji yen ora dituruti ngancam menjegur sumur. Dadi duwite gawe tuku HP bapak ta, Mas? Yorin, sorry. Duwite wis kanggo tuku HP bapak. Walah, Pak, Pak. Fotone arep sekolah wae dadak rebutan karo mbae. Seneng tenan ape iki ngapik tenan. Lah seneng duwe ape anyar. Aduh, tangku mau ning ndi yo? Pak. Ya, ngerti tangku ra? Meneke teh. Bukan nom wae. Ora iso to iki buka iki. Ye iki. Bud, bud. Ngopo, Pak? Mantanmu rego pira, Bud? Lah ngopo? Takon rego barang. Didol iki ngopo montore kuwi? Apa, Mbah? Kanggo kredit montor anyar. Aku tukono motor ya. Bapak iki aneh-aneh wae. Ora. Wingi njaluk HP. Regone larang. Saiki njaluk motor. Lah duwite sapa? Nggo duitmu to, Bud. Ora, aku mbah. Ora. Loh, meneng ndi, Pak? Nang sumur. Aku nyemplung. Loh, Pak, aja ngecat, Pak. Bocah ora sang karo dua apa yang nyemplung sumur kene. Ono apa kene, Mbah? Cintaku adek konyong konyong koder. Aku lemper, lempermu pancen duper, resik tur anti laler, yen ra petuk sedina ning ajiran liyer. Cintaku sekonyong-konyong koder, paripasan burung demok wani panjer. Modal bensin seliter, montor kuta starter, tak ambiri arep pada muter-muter. Tiwas aku dandanam lipit, rambut ulenyane pomit, malah kowe lunga penting ora pamit. Jan-jan iki ana ngopo to, Pak? Anak-anake kok padha dikumpulke. Apa ana sing penting? Iya, Pak. Ana apa to, Pak? Sajake kok penting men. Ampun aneh-aneh malih, Pak. Kalau wingi pun nyuwun HP. Klambi anyar.
kacamata ireng, montor. Saniki napa meleh? Aku lan njaluk apa-apa, lan nyuwun apa-apa. Pengen aku njaluk kawin. Kawin ke karo Susi. Jabang bayi, Pak. Pak, aku wis tobat aku mikirke Pak iki. Ayo ngono seneng karo Susi iki njak aku kon karo sapa ngono kuwi wong tuwa kaya ngono kelakuane banget. Wis ngene weh. Bubar weh, kok ngene iki. Sirahku ngelu, sirahku ngelu. Wis, wis, wis.